Wis. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, masih bersama maknya hari ini. Oke, diawali dengan bantu Tripong Blowi. Hari ini maknya mau OTW ke Blora. Mau OTW. Mau apa guys? Yang penting sadik. Penting saiki. Mbane balane teko. Mak ora wani dhewe kene mburu Pak motor dhewe ora wani. Wis mateng kabeh. Cek mendalan. Mak hari ini kelan asem ora syuting. Kelan asem. Lawai balu renjok tempe wis ngono ae. Iki Pak nyak ngobati kamu ngobati tak tukono. Njaluk noksan ada. Soalnya besok rebu pecir jagung. Jam. Oke ya pemirsa, dilanjut ning dalan. Dilanjut ning dalan. Oke, mergae mumpung isuk.
aja entek karo mlaku. Double. Oke, guys, dilanjut iki make tekan lapas dulu. Delok bolone ya, muga-muga ya ndang mulai kok ndang waras kaya lara iki lah yuk. Metu. Gak iso beduk aku. Ya Allah, mara-mara wis beduk, cah. Oke, bola wis beduk. Iki mae mara-mara wis beduk. Hi. Beduk, guys, beduk. Ayo Pak, ndalaran Pak, beduk Pak. Ayo laren beduk. Wayahe laren. Mundak tiba engko ora laren. Laren beduk. Beduk. Sing ana tulisane lapak endi ya, Mas? Kok gak enak ya? Nih. Lho. Wis beduk. Oke, guys, kita leren yo. Kluman bakso bola. Aja lali nek liwat rene mampir nek bakso brosotan. Ayo mangan. Wayahe mangan. Oh alah, bayangane mok iso miring kabeh nek sing dak iki geno jane. Mangan bakso. Ben gambreng aja kono. Wong wis kadung kok kon mulah ngale. Wes ndang ngedoli Mas, ndang ngedoli. Tum-tumane apa? Aku bakul dhewe ya. Aku wis duwe 2 kilo ketok emang. Ketot, Mak. Karek gawe sambel. Lah sing kono kae bakul apa, Mbak? Lor dhewe mboke bakul apa? Garansi. Kacang godhog ngono. Ora maksudnya kacang teles, gak. Mas aku kacang teles yang digodhog. Kok tahu isi, samdino mangan tahu isi. Samdino bakul goreng-goreng, Mas. Wah, gila, Mbak. Kerupuknya batekannya kok angin nih. Mek kerupuk lho, Le. Simbol 2. Wih. Kedelek timbang sepi, nek ra sepi aku ora wani kongkon. Bakul bakso ora dilontong. Mboten enten, Pak. Review maknya. Nyale dakane. Mangan bakso ning brok-brosot sampai baksoku mencolot. Pentolnya mah kurang gede nih. Masa musahe merecon musahe sak pentil kere ngene. Alang niku opo niku? Iki kaya bakso sak merica iki jenenge. Woi, lah kae musahe sak bom iki apa anake ngono? Bakso beranak. Lah. Bakso katutan, Mak. Wah, bakso katutan. Aku lesu le. Nang penjara rasa mangan, Mang. Lah anu iki.
Diperiksa kabeh dimek-mek apane ya Allah ngono. Saking pundi Blora? Kok lapas Blora. Lah aku selawase urip ndak tau ning nggone penjara le. Memang acara delok ngono delok balane ngono. Pak Kira pindahan. Pindahan doakem ngono. Aku ndelok dulure anu le enek masalah saiki, makane nek ngene berhati-hati ya. Wong saiki enek narkoba, narkohu, sing penting mangan narkoba, bakso. Ha. Ini enak narkeplek. Narkepe ambek nal mencrot. Nek lupa mangan. Gimana mak rasanya? Rasanya ya biasa baksomu kok ora enek sing hari ra biasa. Tapi ki mang nek kurang panas saiki cocotku ora panas kok. Iya mak. Panas si dhewe, Pak. Ana aku bakule apa tuku wis jancuk malah. Piye. Bisa ngene gratis kabeh lho ya. Bangga yo, iku wae keselek aku. Maknya wis warep, saiki wae bayar. Anu bakul bakso karo rungokno kupinge ya. Bakso loro. Es loro. Untuk sitok. Wes sitok pira? Ya wes sampe mulai aku. Oke pemirsa, mak wis tekan omah. Alhamdulillah selamat sampai omah. Mang bar Blora, kok lapas. Ndelok bature sing lapas Blora ya. Ya muga-muga ya ndang metu. Mae sane mung ndongakno. Ndang padha-padha metu kabeh wis aja dibaleni neh. Kedadian-kedadian sing aneh-aneh rasa dibaleni ning penjara kuwi ora penak. Ora kaya ning omah mergawe apa biasane ya kaya. Wis ning lapas kuwi ora penak. Aku mung ning lapas diperiksa. Ning kono kan ora syuting ya kaya. Ora syuting marek-marek syuting ning jowo. Muga-muga ndang padha dilakoni ndang padha ngantuk. Anak sing 2 tahun, ya anak sing 4 tahun, ya anak sing 9 ya pemirsa ya. Apa-apa ki nek takerane Gusti Allah sing naker. Wong nyolong ya nek takerane. Wong mateni wong ya nek takerane. Wong nyopet ya nek takerane. Wong mak bojone wong ya nek takerane kabeh-kabeh karek Gusti Allah sing ngatur, sing naker ya Gusti Allah. Pira-pira tahun penjarane iki ya Gusti Allah sing ngatur. Cuma alhamdulillah aku ndelok batai. Muga-muga ndang mulih aja dibaleni nek kelakuan sing aneh-aneh. Ayo padha nyuwun karo Gusti Allah sing apik-apik ae. Sing elek ditinggal sing apik dilakonono. Ora kepranggal aja sampe wong iki mlebu ning penjara ya, guys. Wis mangan enak ra enak nek ning omah. Ngomong anak bojo putu sing urung dibojo ya ngono. Wis aja aneh-aneh ngomong-ngomongke ndelok ning penjara ki ya lho. Ya wis enek sing tuwa, enek sing enom, enek sing magak, enek sing titit-titit. Aja setengah mainan. Kabeh kuwi lakone Gusti Allah dhewe-dhewe. Ya enek ngene, enek ngono sing ngatur sing dhuwur, makane awake dhewe iki bersyukur ya, guys. Dikeki kelakuan baik karo Gusti Allah. Aku ndelok nek ning rotan melas sing tuwi enek, sing enom enek, sing rada enom nah ya enek neh. Ya saka pemirsa muga-muga kabeh dongak-dongakno. Ndang metu, ndang untuk kelakuan baik ya. Ning kono ku ya kon ngaji ya kon apa, kon pitik, kon masak, kon dodol. Ya wong aku yo ngesakno melok nangis. Yo ana wong cepu, ana wong bluru, ana wong marik-marik ya gawe jenenge ning lapas. Wis ngono pemirsa muga-muga nang padha metu, diguwak sing ala-ala, sing apik-apik. Wis entuk pengarahan kok lapas nang padha dilakonono. Aja lali salat 5 waktu ya pemirsa. Oke pemirsa, tak cukupi semenae nek jenguk wong tapi ora iso syuting ning kono. Soale ning lapas segala nggawa HP ora nggo tas. Awakku diperiksa mang. Muga-muga ndang metu ngono. Oke pemirsa, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku selanjutnya. Wassalam.